Halo lur, ketemu mana neng channel YouTubeku. Tadi ceritanya dino iki aku arep nyusul mbok wedok lur, mbok wedok neng salah satu acara basar neng SMA 3 Palembang. Mau mbok wedok titip nasi bungkus nasi padang mau jane lur. Kono nek wong 5 tadi mau titip nasi bungkus 5 lur. Nasi ayam bakar kabeh jarene. Iki aku nang omah siap-siap arep nggo helm. Karena aku harus numpak motor di lagi lur yang jopo mau macet di lur kerawan lur panas mau jaket lur mau jalan mau jaket aku kok mangkat dewean karena niko jolor kalau liko piak wis do mangkat lur mau jaket nih sih lur nah karena nggak mau jaket panas njogo lur wis ireng tambah ireng nah dadi opo jadi ben ngurangi rasa panas ning njaba nggo jaket sing dawa lur iki aku sing posisi nang omah mau isuk wis mangkat jualan lur karo Pajar Satboy KW tapi dhek wis mangkat dhisik mung nggo motor terus aja kali pateni kipase lur ben menghemat energi karena nang omah iki gak enek sing nunggu nak dhewe metu mengko wedi nek konslet apa kebakaran kipas harus pateni. Nah, lampu juga lur. Pateni juga karena menghemat energi. Supaya enggak jadi pemborosan. Ngono lur. Wis siap-siap. Aku arep go helm dhisik. Montore ning isor lur. Iki jakete enggak bisa dipenekke lur. Jakete enggak bisa dikancingnya karena wis rusak selerekane. Arep go masker tapi maskernya entek. Engko tuku dhisik nang Alfamart. Iki enak kani ning isor lur, ngetoki lombok. Ngetak apa kok nih? Ikan iki. Kani. Ngetak apa kok? Cabe. Oh, cabe apa itu? Cabe rawit. Cabe setan. Lah, mana ada cabe setan? Cari kani. Ngetak cabe setan lur deh. Kani nih. Mana cabe setannya nih? Cabe setannya mana? Cabe setan. Ini merah ini cabe apa yang merah ini? Lah, kani ini tadi. Pilih lah dari tangkainya, cabenya. Maju pantas ini. Makan nggak? Lapo. Nah pantas lor, maju pantas ini. Ayo makan lu. Tapi juga di sini. Apa yang kau makan sih? Sayurnya nggak enak. Telur apa itu? Kani. Mana? Jemput lor. Ya lor. Ayam lor. Nggak apa nih? Belum. Lor. Ayam cincang. Ini piye nah? Iya. Itu ngaku dia. Pantas. Lor ini pantas lor. Dulu kau mirip dia pas pernah datang. Iya. Mau nyebut jalar lu. Mana paket ini ya? Oh ini. Kunci motor mana Tas? Tas. Kunci motor. Kunci motor ini. Mana kunci motornya? GT. Sikat dulu.
Sing golek kunci motor sik, Lur. Apa ya, Kak? Ini kunci motor ya. Kunci motor mana? Motor ganti. Lah, tapi mau ya? Ngapa we wong galo? Eh? Wong galo bawe. Tapi mau ya? Iya, Ada tadi sini bit. ganti. Ada kunci kok. Itu. Siapa bawanya? Niko bawa beat, Ye bawa Vario. Oh, Ah. barang di mobil ada tuh nih. Hah? Barang mobil. Oh, tadi ceritanya Lur, salah informasi Lur. Motornya tiba ora enak Lur. Kon ke mobil gitu. Ke mobil pickup aja dari ini. Oh, siap-siap gue helm. Oh, katik motor. Katik motor. Ah, emang siap-siap. Aku kira pakai motor. Balik nih helm. Hah? Balik ke helm sih Lur. Tiba ora sida motor. Motornya ora enak. Wis tiga bocah mangkat. Aduh. Ini mobil pickup ae lah. Berarti nang mobil pickup rasa nggo helm. Helm balik nih sik ning go nih. Tak kira mau nggo motor Lur kon nyusul Lur. Karena nitip nasi bungkus kan nanggo motor sat dalane nggak macet iso nyimpang-nyimpang. Balik ke jaket sik Lur, panas. Karena yang jerung mobil pickup itu Lur nggak enak AC nih. AC ini AC alami, jadi ora sanggo jaket. Jaketnya dhewe balik ning gone. Terus dhewe budal OTW mangkat nang mobil pickup wae Lur. Oh, berarti salah informasi Lur. Mau jarine kon mangkat. Darakku nggo motor. Tapi tibake nggo mobil pickup. Montore digawa liko piyek karo liko jolor Lur. Karena nang omahku montore go loro. Cek bocah oke iki kene. Dadi ngompak mobil wae. Modern lah iki. Dhuwur kene tanggane iki. Ya. Mbak motor wae. Akhirnya ada motor di tas. Ya, Jalan. Ya wis Lur, dari mobil pickup ae. Iki pakete mbok wedok baru teko iki. Kayak sisan penggawakne mau. Bener enggak? Iki Christine jenenge. Kita anak loro Lur pakete. Kita Michelle. Michelle ki ngene adike. Paket adike. Ini Christine ngene mbok wedok Lur. Pakete bojoku. Ini opo nih? Ya wes Lur, ngono wae. Cerita dino iki. Kali vlogku dino iki Lur. Tadi aku mangkat mobil pickup iki Lur. Berhubung aku dhewean Lur. Jadi aku nggak iso karo cekel kamera. Iki arep tak padanin sik kamerane. Karena menyetir sambil memegang kamera itu berbahaya Lur. Terus mumpun enek tilang ngeri Lur, kena tilang nek tilang elektronik. Ya rasanya panas semromong Lur. Nah, ini jero enek apa-apane iki. AC-ne ora enek. Ya wis Lur ngono ae. Vlog dino iki engko dhewe sambung meneh nek wis tekan kono. Nek video iki lewat ning brandane panjenengan
tolong disupport, di like, di komen, di subscribe. Oke lur, nanti ketemu di next video. Bye bye. Lur, tadi aku wis teko iki segone iki. Masih bungkusnya iki. Ketenane ngono lur ya. Nibaki gerung lur. Nggo nasi padang 5 karo paket mbok wedok. Ini gue celur karo pacar satu yang ini. Jadi apa itu? Kayak pacar ya. Oke. Nah makanlah. Ayo. Nah. Makan. Nah lanjutin Andre. Ya entar goreng dhisik we, tanggung kok anu. Ya wis lur ngono lur, kok sambung meneh.